Waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele raja mak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong iki wong wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak kok sikit tau. Eh, alon wae. Iki nek jodol-jodol ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok ya men, tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njaluk tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya sik kok sik jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot ning gigirku kowe geret buntutku. Aku mangan darahku kok. Darahmu sapa? Mau sik darah priyambada mau. Terus karepmu piye? Ya aja dipangan. Ya wis kowe medhun. Hah? Kowe medhun. Aku medun? Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora, wis aja aja noleh, nek noleh aku mah. Ya wis ora usah noleh. Iya. Tenan lho. Iya. Mau nek noleh aku mah tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja noleh lho. Ayo, kok iki jenengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Kowe takon aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengin weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo aku nak karo macan iki kendel aku. Aku wedine mung karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak. Oh, waduh, waduh. Yai Prabu. Nyoto banget dadi pratandha, lamun Yai Prabu kuwi baut ngasta bawat pemerintah negara Indrawati ketitik. Yen ora kliru wis udakara, sak warsa pun Kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, undhak ing negaramu. Persasat pun Kakang ora percaya marang kahanan negara Indrawati ingkang nembe wae. Ndak tonton iki mau. Liripun kados pundi panduka paring dawuh mekaten Koko Prabu, coba to. Lagi sak warsa pun Kakang ora sowan ning Praja Indrawati. Nanging mundhak ing negaramu tumpuk matimbun-timbun. Wiwit pun Kakang ngancik tapel wates negara Indrawati, ngancik ana ing Karang Pradesan. Para among tani padha sesendonan, sesindenan, mikul garulukune garap sawah lan tegale. Usana ora jeneng muka lamun katon ijo royo-royo. Ana ing pinggir-pinggir marga urut ditanduri wit-wit ingkang sarwa bisa kanggo ngiyup marang para among tani. Luwih-luwih bareng pun Kakang ngancik ana ing kutha Gara, kahanan negara Indrawati luwih becik tinimbang ingkang wis kawure. Katon resik, mongko katon banget kawulane padha guyub rukun tetunggalan manunggal, tunggal cipta, rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan junjung marang derajating ratu Indrawati. Kacihna kaya mangkono. Dadi bukti lamun Yai Prabu baut nggone maranoto sagung para kawula dasih. Waduh Kresna. Bareng tak pikir-pikir nadyan pun Kakang kuwi luwih tuwa tinimbangane Si Adi ning babakan ngelmu jebul lantip Yai Prabu Indrawati. Pun Kakang tuwa kuwi tuwa tuwas, pupuk brabas, tegese tuwa mung kakean umur. Nadyan pun Kakang padha-padha dadi nalindra ning praja Mandura. Nanging jebul saiki Mandura kalah lintu ditanding karo Indrawati. Koko Prabu sampun nggadahi pangalembone ing kados mekaten menika. Sedaya ingkang kula tindakaken menika kala wau mboten badhe rancak. Menawi Nara Prajanipun ugi mboten mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Mengkono Kresna, inggih jalaran tumrap kula negari ingkang dipun sebat Sentosa menika kala wau. Menawi tiga-tiganipun manunggal tetunggalan, telu-telune manunggal tegese piye? Antawisipun Nalindra, Nayaka lan kawulanipun. Nayaka menika-menika dados lidah sinambunging Nalindra, mboten kenging nggokaken perintahing Nalindra. Tuwin mboten kenging tumindak sewiyah-wiyah dhateng kawulanipun tansah mastuti dhateng sabda tamanipun Nalindra. Semanten ugi Nalindra kedapi tados kaliyan Nayakanipun.
lan ugi kedah saged nindingi dhateng wewatakenipun Nayaka menika kala wau. Menawi kateman mekaten tartamtu kawula tresna dhateng Nayaka satemah parintahing Nalindra ing lumantar para Nayaka menika kala wau saged tinampi cetha dening para kawula lan saged dipun tindakaken kanthi ikhlas tuwin lair lan batosipun Koko Prabu Jagadewa Bathara. Mula ya ora aneh. Yai Prabu ki pendak-pendak nalika biyen mapan ana ing Widara Kandhang ora nate mapan ana ing Widara Kandhang nanging mesti lunga saka Widara Kandhang. Telung sasi lunga saka Widara Kandhang, seminggu mapan ing Widara Kandhang, limang sasi lunga saka Widara Kandhang, rong dina bali terus lunga meneh. Nalika semana kowe tak suwuni periksa jarine necep ngelmu ning para brahmana, necep ngelmu ning para Nalendra. Lah iki tumanjane ana kene iki. Inggih Koko Prabu. Tumanjane ngelmu ki ana kene iki. Mula ora aneh wong sing seneng ngudi ngelmu tan wurunga besok bakal kebegan penggalih ingkang jembar kaya sira yayi. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Nang kejaba saka ku yayi. Murpun kakang paring ana dawuh kepiye supaya Mandura aja nganti kalah kadohan karo Ndorowati kahanan negarane. Koko Prabu. Estunipun anggen kula ginakaken menika namung nalika paduka Kanjeng Koko Prabu nate dipun wisuda dados Nalendra tertentu sampun nampi wujudipun wewarah kawruh ing kraton. Wewarah kawruh ing kraton kasinggihan mekaten. Wewarah kawruh ing kraton kuwi apa wae? Setunggal wajibing ratu, angka kalih pengageming ratu, angka tiga pambeganing ratu, angka sekawan nelabuhaning ratu, angka gangsal kekasihing ratu, angka enem patraping ratu, angka pitu gegayuhaning ratu, angka wolu junjunganing ratu, angka sanga bandaning ratu. Sangang perkara, sangang perkawis. Wajibing ratu, pengageming ratu, pambeganing ratu, lelabuhaning ratu, kekasihing ratu, patraping ratu, gegayuhaning ratu, junjunganing ratu, bandaning ratu. Kuwi tegese piye? Wajibing ratu menika mboten kenging kendhat anggonipun tansah hanoto, haniti, hamariksa lan hamisesa. Wajibing ratu kudu tansah hanoto, haniti, hamariksa lan hamisesa. Kasinggihan mekaten. Angka kalih pengageming ratu sampun ngantos tilar dhateng Pakarti sama beda dana denda. Sama beda dana denda ki apa padha karo dana wersiasat ngono kae? Kasinggihan leres. Lah, pun kakang njaluk keterangan lawan Siadi. Dono wersiasat kuwi tegese piye? Sama boto beda dono denda kuwi tegese piye? Koko Prabu mboten kenging ban cindhe ban siladan. Ora kena ban cindhe ban siladan. Nadyan sanak kadang kula warga menika lepat tumraping negari kedah pinatrapan denda sak bobot kalan keluputanipun. Nadyan tiang liang kebrayan kawula alit menawi labuh negari kedah ginanjar sak murwantipun mboten kenging dumeh namung kawula alit labuh negari mboten pinaringan ganjaran nanging menawi kula warga sanak sentana ingkang lepat tumuli dipun napunten menika mangke badhe tetel kapitayaning kawula dhateng Nalendra Koko Prabu. Weh ladal yo yo nata namung sekelimah nangis jebul jero banget tegese sawanjure pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku tuwin hamangkat. Pambeganing ratu sipating ratu kudu bisa hamong hamut hamengku lan hamangkat. Angka sekawan nelabuhaning ratu anantepana bir budi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Nelabuhaning ratu bir budi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Gangsal kekasihing ratu menika kedah tumindak adil bener sentosa wibawa. Angka enem patraping ratu nglungguhi watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka pitu kegegayuhaning ratu mersudi mrih hayu, hayem, hayom lan hangayani. Angka wolu junjunganing ratu murid jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung mitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung menika junjunganing ratu. Ingkang pungkasan bandaning ratu Nalendra kedah darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran lan kawasisan Koko Prabu Jagadewa Bathara jagad pangestu kula. Weh lah waduh matur nuwun Yayi matur nuwun. Nadan pun kakang setemene ana wigati ing bakal ndak aturake nanging luwih dhisik
gandeng Kuswatara Lama pun kakang ora pepanggan kelawan Si Adi. Jebul tinemune wong jejagongan kuwi ora kok mingrembug babakan sing tanpa guna. Nanging nyatane pun kakang iso ngisep marang sarining kawruh wewarah kawruh ing kraton saka Si Adi Ayi Prabu Kresna. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan Kresna. Dene ora kitang sithik wuwuh undhake ngelmu ning pun kakang. Gone pun kakang Prapta ning Projing Durwati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu ing salajengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka kepareng tedhak wonten negari Durwati. Koko Prabu, lah iki ngene. Kresna wonten maring ngadhawuh. Tembang rawat-rawat bener tumpuk bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Pun kakang mung kepengin nyatakake marang pekabaran iki mau apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadangmu adi-adiku para Pandhawa Yai Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadian dina samengko ninggal Projing Amarta mapan ana ing Saptawarga nggone kepengin bangun malang candi pesareane Kanjeng Eyang ingkang sumare ana ing Saptawarga. Koko Prabu, pawarta ing mekaten menika kala wau saestu kepara leres marang istunipun kula ngawontenaken masewakan menika sejatosipun namung badhe anggen kula tata-tata sumusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang sak mangke badhe anyandhi dhateng pesarenipun para leluhur Koko Prabu jagat Dewa Batur jagat Pangestunggoro. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Ora, ora apa-apa, Yai. Yo sing jeneng pun kakang kinadan ora saben dina kumpul kalan para Pandhawa. Nanging pendak-pendak pun kakang kuwi midhanget pawarta ingkang magepokan lan kadang-kadang para Pandhawa. Meskipun kakang nyatakake kaliyan Yai Kresna kaya ingkang sak gedhagan iki. Pun kakang nyatakake marang Yai Prabu Durawati nggone para Pandhawa ora lali marang ingkang nedhakake, ora lali marang ingkang nurunake. Satemah padha kepengin bangun candhi ning Saptarangga ing Saptawarga. Kresna, lelakon ingkang kaya mengkono mau temene wajib ditiru. Inggih, jalaran. Pun kakang lan Si Adi kuwi uga duwe pepunden kang mapan ana ing Astana Gadamadana. Nanging bab kuwi iso dipikir buri. Sing wigati gegayaning kadang-kadangku para Pandhawa ngene padha bangun pasareaning para leluhur iki mau muga rancak, muga niring sambikala lancar nganti tekan paripurna sabab tumrapun kakang ngabektine anak putu kuwi yen iso eling karo ingkang keturun. Ngabektine anak putu yen to iso eling sarta tansah ndongaake kelawan ingkang keturun ya wong tuane, ya eyange, ya eyang buyute. Kabeh mau katondo saka para Pandhawa nggone ora lali kelawan ingkang keturun wekasan dina samengko mapan ana ing Saptawarga mbangun pasaryaning para pepunden. Kresna, kuwi wajib diconto. Kuwi tandha ngabektine putra wayah kelawan ingkang padha tetilar. Tandha ngabektine putra wayah kelawan para sepuh ing wis mapan ana ing alam pamancat manjing ana ing tempat suci Yai Prabu Durawati. Sidhemadyaning pasewana Gunagaring Durawati. Nalika semanten pidhem tintrim krana pangandikanipun nata ing Mandura ingkang pengkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Durawati. Nalika semanten datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana masumala cayaning nata Durawati nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyuwi nggo wardu kanyut ujare ngganten wardu jarwa ngeco nang durung abang. Idwa durung manding jasaring pertolo kasaru geger njoba piyak ngarsa tang ping muri kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora numacan krung kangge gajah medha saka wandilan kejawi wonten satu ngeling Nalindra tratah sabrang ing wantun mancak panca niti minggah datulaya galeah-galeah nganti kaya barongan tinanggap karya geger kang samya mulati kanca piyak piyak ana daya minggir dalu dalan. Koko Prabu, diringan tasmanipun anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika wonten satunggiling Nalindra ingkang sowan ingkang wonten negaring Durawati, menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura aja ngawur. Pun kakang ora nate duwe sumitra wujuding Nalindra tratah sabrang. Kresna, timbal napa wigatine dene sowan ngabiyantara nggih Prabu Durawati. Sajaiki Nalindra sugih brewu mlegedhu. Wah, sawangen. Sandhangane sarwa mas mutiara jamrut dergeni. Mongko driji lima dinggoni ali-ali kabeh. Wah, karto nek sugih mlegedhu. Kasinggihan Koko Prabu Dimbalana Kresna. Yen pancen wigatine apik,
si adikku tunggu-tunggu bawa leksono nanging yang itu bakal gawi geger sarta mung bakal kuing bebudak banyu bening kahanan goro Indrawati ojo melu-melu pun kakang diwing bakal mundur lagi koko merabu kasing yang mengatakan lenggah ingkang langkong merayogi koko merabu yo kisana sampun ini nenten kulo tuh mambu yakti sawak sepisan menika kulo wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun inten kula tumambu yakti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun lan wonten wigatos menapa rawuh wonten ing mampan mriki Kisana Koko Prabu piye nuwun sewu kok mboten atur wangsulan sampun kula dangu wangsal wangsul mbok menawa si Adira do seru ngene paring pangandikan merko tak sawang kupinge ratu iki ditindhik pirang-pirang gun kekebakan nanting-nanting dadi mbok menawa bolongane kuping ketutupan ora krungu sajae Kisana Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana kepareng kula aturi paring dawuh Kisana Koko Prabu menawi netranipun menika mendonong nanging nuwun sewu kok mboten wangsulan mbok cobitipun jawil Koko Prabu yo he wah wonten dawuh wah damel kaget lho sing manah kula gawe kaget piye wah kula menika nedeng ngerantu dateng sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati lho kok ngerantu piye to kowe iki wis ditimbali bola-bali lho menapa sampun wis waduh mboten mireng nyuwun pangapunten Sinuwun kula aturi ngambali pangandika panjenengan Kisana sampun kinten kula tumambu yakti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun lah dalah menawi padukun dangu kalian kulo iya pengestunipun kulo sowan menika namung ijen kemawon Koko Prabu iya kok mboten nyambung kulo nyuwun periksa nami kok wangsulanipun ijen kemawon walah blai iki neng dayo si jiwe budek kupinge ora iso wangsulan mboroto seru oroto seru kresno kedaling latimu roto dicetake sabab wong sudah rungon ki adat saben sing dimatke kedaling lati mekaten Koko Prabu iya Kisana sampun kirinten kula tumambu yakti sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana wah jejuluk to kawit wau sampun jejuluk ateges panjenengan dangu kalian kula inggi panjenengan nalindra saking pundi wah ladalah nuwun pangapunten sinuwun radi sawetawis kula menika cumeng klungen nyawang dhateng kawontenanipun negari Ndarawati mboten nginten babar pisan menawi kula menika saged dumugi wonten negari Ndarawati mila kula menika gumun gumun setahun jenggeleng serendeng ing atasipun kula menika ngraosaken bilih negari kula menika sampun sae saening negara ning jebul sasampunipun kula menika sowan dhateng negari Ndarawati jebul negari kula menika kaendhanipun boten wonten sak pro sekawanipun negari Ndarawati inggih matur sembah nuwun panjenengan menika nalindra saking pundi kula menika wingking saking negari ing Pagralun negari ing Pagralun inggih inggih sinten jejulukipun kula menika Prabu Sasra Hamboro Prabu Sasra Hamboro inggih menika nami sepuh nami muda kula menika naminipun Prabu Sasra Digdaya Prabu Sasra Digdaya inggih nami alit Giatun mekaten inggih inggih namung samangke sakmene sampun dados Prabu Sasra Hamboro Prabu Sasra Hamboro iki kasinggan mekaten lho nuwun sewu menapa kula menika sowan dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Ndarawati wah matur nuwun sinuwun panjenengan menika nalindra ingkang kondang kaluka dumugi negari kula nalindra titis Wisnu
nalindro ingkang lantep panggraitanipun, nalindro ingkang sampun sinambilan kewajiban nentremaken jagat royo. Mila mboten nama mukal. Menawi kawula sak negari Pagralun menika sami kepi-kepi lan kumacelu pengin pepanggihan kalan jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke bersasat kadidene nampi kanugrahan dene jasa kula saged pinanggih kalan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Kisanak, sampun kados mekaten kula menika namung nalindra limrah kemawon Kisanak. Inggih. Nanging panjenengan dawuh mekaten ning jagat menika mboten kenging dipun apusi. Nyatanipun kawentar kalu kengrat dumugi jagat pun dikemawon sami prisa dhateng sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih matur sembah nuwun. Ingkang wonten wingking menika sinten? Menika anak kula pun Raden Samba. Raden Samba. Wah, bagusé padha bapakne. Iya, iya. Nulat karo sing tuwa. Mila mboten nama aneh. Wah, jan. Ramane yo ganteng, putrane yo bagus. Wah, beda karo anakku. Anak siji rambuté dhuwur, ra tukul. Jenggoté diawani ora jamak-jamak. Nganti iso nggo nyapu. Inggih. Mboten napa. Ning kados apa-apa niku anak kula, tetep bani kula tresnani. Inggih, Kisanak, inggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Inggih. Panjenengan menika Prabu Sasra Ambara rawuh wonten negari Ndorowati menika wigatosipun menapa? Lah menika ngaten sinten? Hestunipun anggen kula sawang ngabantu ngersa paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Bathara Kresna menika sepisan kula menika ngaturaken sembah sumangga ing pabekti atur bektinipun nalindra ing pagralun Prabu Sasra Ambara mugi tinampi dening paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih. Dungkap angka kalih sawan kula menika mboten sami kejawi namung kula menika manamu badhe nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun sih pitulunganipun sinuwun Prabu Ndorowati amargi mugi dados ing kawuningan. Sampun wonten pitung candra menika negari kula kados ketaman melaking Jawata. Tegesipun negari kula menika kados ketaman pegebluk. Kathah kula kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirang kan kula ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpun supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Inggih. Wonten satunggiling dalu kula menika tumuli lampah semedi kanthi sari naritis sesempek ron raja mala bebantal boto sarimbak. Wonten ing madyaning nganggen kula nglampahi tapa brata menika kala wau kula nampi wisiking Jawata. Kula nampi wisiking Jawata bilih negari kula pagralun menika saged waluya nirmala jati jati temah mulya menawi kedah saged tinumbalan pusaka ing Ndorowati inggih menika ingkang nami Sekar Wijaya Kesuma. Diweji ing kagaduhan Sekar Wijaya Kesuma menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati mila suwan kula menika wonten suka lelaning penggalih wonten wulunging penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya badhe kula boyong dhateng negari ing Pagralun kinarya tumbal wadaling praja supados negari kula menika wangsul ayom ayem tentrem niring sambikala. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun menika bingung utawi panjenengan menika sakmangke menika badhe awel agengipun panjenengan menika nyuwun liru kula aturi paring dawuh dipun lintoni menapa kula sagah panjenengan sampun nyawang kula menika namung nalindra alit nanging kula menika ratu sugih mblegedhu kula menika ratu sugih bondo kula seprapat jagat menawi namung kinarya lintu Sekar Wijaya Kesuma kemawon mboten badhe telas monggo kula aturi ngrobaki bondo kula kula aturi nelasaken kula mboten badhe awal watul paduka paring ngambil Sekar Wijaya Kesuma menapa kedadipun tumbas kula aturi paring dawuh reginipun pinten menapa kedadipun sewa menawi dipun sewa lajeng wancinipun kados pundi lajeng mangke anggen kula bayar menika kados pundi menapa wancinipun setunggal jam dipun bayar pinten kula aturi paring dawuh kula aturi ngendika sak larang-larange mboten ajeng kula nyang. Inggih.
menapa kedadipun lintoni wujudipun titian. Kula aturi paring dawuh, kula sampun sumudya gajah saking nagari Kamboja. Kula cawisaken 100 kalih dosa cacahipun kinarya lintu Sekar Wijaya Kesuma. Kula aturi paring dawuh menapa dipun betaken kapal ingkang ageng-ageng ingkang sae-sae. Kula sampun beto lintunipun, menapa kedadipun lintoni kenya sing ayu-ayu. Badhe kula caosi. Badhe kula caosi negari kula menika kathah. Negari kula menika kathah. Kenya ingkang tasih prawan-prawan tur ayu-ayu kinarya selir paduka. Supados paduka menika saya jayeng bawana, saya ketingal sae lan saya ketingal pinunjul menawi lenggah dampar jinajaran kenya ingkang cacahipun 100 kawan dosa. Kula aturi paring dawuh. Nanging sinuwun. Nyuwun pamuntun. Kroyo-royo kula selandhane negari Ndorowati menika menawi atur kula mboten tinampi setunggal kemawon. Dipun lintoni raja kaya mboten dipun parangaken, dipun tumbas mboten dipun parangaken, dipun sewa mboten dipun parangaken, dipun lintoni titian mboten dipun parangaken, malah kula lintoni kenya sing ayu-ayu ora dikeparangake. Nyuwun pamuntun. Ateges panjenengan nowel maringaken Sekar Wijaya Kesuma dhateng kula. Tinimbanganipun kula menika langsung dhateng negari kula menika namung badhe dipun ngisin-isin kaliyan kawula kula, dene kula golek tamba kanggo negara kula ora klakon, aulung kula mati teng niku kula wujudi. Mila atur kula ingkang pungkasan menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mboten marangaken Sekar Wijaya Kesuma menika kula boyong wonten negari ing Pagralun. Kula aturi jaga jagang sing gero, beteng sing kandel. Kula aturi sedya senopati sing gamben-gamben sing ampuh-ampuh. Kula mboten badhe wawang nyawang senopati Ndorowati. Manus manik jajalan sukertaning bawana iblis lanak. Wah, ndrewili kaya grojokan. Nyerwete kaya bete sewu nebo pategalan. Mongko tak rasake ora penak lah kok jebul. Wah, ana menungso sing cacahe arep nyoba karo wong tuwa Ndorowati. Nuwun sewu. Menika sinten wonten Nalindra ulesipun bule. Teko ngoman-oman dhateng kula. Lek omripanmu gantina gapa kuna ta Mandra Prabu Baladewa waning pitu wasi Jaladrana mung krasana. Nun. Lek omripanmu gantina gapa kuna ta Mandra Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kadange werda Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Kowe mau guneman piye? Hmm? Tun, giya Tun. Kowe mau guneman piye? Kowe mau guneman piye? Iye, kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Lumrahe wong jileh kuwi hukume yang disili. Trima, yen ora disili ya wis. Umume kuwi hukume wong jileh. Hukume wong takon kuwi diwangsuli. Hukume wong utang kuwi mbayar. Kowe nyileh ana negara Ndorowati ora diparangake dening Kyai Prabu Sri Bathara Kresna, malah sajae kowe bakal ngilani dadane Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ngunake wong Ndorowati kon jaga jagang sing jero beteng sing kandel, kowe ora wang-wang nyawang dadane Senopati Ndorowati. Kemewat ucapmu ke perawat kaya wong regem jimat kaya wong ndilat wis abang kowe. Hmm? Lho, nyuwun pamuntun. Kula nuwun sewu, kula menika mboten sowan dhateng negari Mandura. Kula mboten sowan sinuwun Prabu Baladewa kenging menapa paduka duka-duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng srengen dhateng kula. Sinuwun Ndorowati kemawon mboten duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng ngoman-oman dhateng kula. Yai Prabu Ndorowati iki selawase ora tau nesu. Sing kudu nesu iki Baladewa. Yen kowe durung tak ngerti kondange, ratu galak dhewe sak donya iki wing nata Mandura Prabu Baladewa. Krungu ora kowe ngono. Oh nggih, iki, iki. Lajeng kersanipun saiki kowe bali. Lho, wangsul dos pundi? Bali ora santen tak ngayonake Sekar Wijaya Kesuma. Menawi kula wangsul kula mboyong Sekar Wijaya mboten mboyong Sekar Wijaya Kesuma. Badhe dipun irang-irang dening kawula kula. Trimah kula pecah wonten ing mriki. Sirmu piye? Kowe pengin mati nang kene sirmu piye aku tak takon. Kowe pengen mati nang kene sirmu piye? Kowe njaluk modal cara piye? Iblis lanang panem ning jajalanan ngilani Baladewa dupare mu dadi apa? Nun, aku ketemu Senjaki. Nggih, kula wis weruh. Mburine ngakune jenenge Patih Udawa. Patih Udawa. Iya. Senjaki tak tantang.
Senjaki aku mundurin negaraku ning aku wegah. Senjaki tak tantang. Najan aku idin tanpa ruang. Aku ora bakal wegah ngroto negara Ndrawati. Udawa tanpa taliwara, kok. Udawa tanpa taliwara. Nganteng aku sakayange. Oh, sing ngantem Patih Udawa kok, Lung. Kae iki ra ndek kadigdayan ning Patih Ngawur e. Entuk boto keprokke boto, entuk batako bandemke, entuk glugu geboke. Nggih nika Patih ora duwe kadigdayan ning nuwun sewu. Nika mung duwe pusaka siji wit jenenge Kiai Kandaludira. Niku kuwi pusaka kekancingan. Nah nika ora duwe kadigdayan, kok, Nun. Udawa ngantem karo aku tegese peperangan wis diwiti. Nggih, ning nek dalatur kula mundur mawon bangane sampean mangke cilaka. Nyatane diantemu dawa pisan wis sampean glithak. Aku durung tata-tata. Oh, lha nggih ngoten sawangen. Aku kalah karo wong Ndrawati. Trima mudhun nggonku dadi ratu ing Pagaralun. Isin aku, Kok. Ngatos-atos. Ngatos-atos sinuwune ngatos-atos mugi-mugi lepas paparane jembarane kubure. Dan kok wong Ndrawati iki jebule ora wani ijen padha ijen. Mboten wani ijen padha ijen pripun. Nyatane Sencaki jebul kancane akeh banget. Udawa ya melu ngantemi karo aku. Malah mau aku wis tau tepungan ning Datul ya negara Ndrawati. Jarene anake Kresna, jenengane Samba, ya melu njotos aku. Sing nantang karo aku jenenge Baladewa. Nglimpe bareng aku wis ora duwe kekuatan. Nyandak sirahku arep nantem tak endani kecemplung blumbang wong. Sinten? Baladewa. Pripun, Bos? Diajar karo wong Ndrawati, kandhani ngeyel. Wong Ndrawati licik. Licike. Kerubutan. Niku mboten kerubutan, sing jeneng urip gotong royong niku nggih wonten niku. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkeng. Sampeyan ngraman negara Ndrawati, wong Ndrawati pirang-pirang, mula kraman kudu disingkirke sarana gotong royong.
ngerubut. Niku mboten ngerubut. Nek ngerubut niku sampean diantemi saka ngarep, saka mburi, saka ngiringan, saka ngisor, saka dhuwur niku ngerubut. Wong mbok kon nyiji kok. Nek kula gagas omongane Bilung niku bener. Wedan. Wah. Sesek dadaku kok. Sesek mawon sampean kandhani ngeyel. Muni yo. Kon bali ngeyel. Rasane dadak ngame-ame Sekar Wijayaksumo. Wong Durawati pirang-pirang kowe mengijin. Padha karo soro mak nyawa ning negara Durawati. Kandhani ngeyel. Diar kowe. Ngeyel kok kandhani sarae. Sencake dilawan. Unjotos raimu. Unjotos raimu. Jotos mawon, Den. Ben ratu ngeyel kok. Sapok kowe. Sencaki dilawan. Piye bos kok pucet? Sama ndomongi ngayal. Wonge mesti do mriki kabeh. Sampeyan niku kandhani ya ora nggugu. Niki sencaki, niki bar niki Udawa. Bar niki Udawa. Delok mboten percaya mang tonton. Lho, ta tenan ta. Ya. Menteleng meripate orang ming menteleng jotos ning no ngandel orang kandani ya ngantem badu itu gok kowe terus balik ora kowe kok ora tau diantem to kanca bal-balan nih kanca bal-balan kanca bal-balan ora mergo aku ya akrab sama ya gok sing jeneng uang ki nek sawunge jembar ki nek ndi-ndi duwe kanca nek ndi-ndi duwe sedulur nek wong ki sawunge ciut mongko adigang adiku ngadiguna nek ndi-ndi jotosi wong kuwi tenan ora ta ya kowe teko meneh Raden Samba waduh malang kerik ya mesti ngeplak iki ngandel ora iya ngeplak togok ngandel ora terus ngliwati Bilung ngekeki rokok ora duwe oh ya wis yo anggope kaya disetir rokok barang mengkari njaluk biasanya diwadahi kas kresek kok terus didom tembok kok nyiji mbok kok nyiji ana sing entuk krekek ana sing entuk filter biasane iya iya beribun. Wah, edan. Ning aku mesti ora bakal mundur. Lho, meso ngayel ora bakal mundur. Nggih, nggih. Kandhani ngayel kok kang menengne wae mutar mbok men. Kowe karo aku mengkari golek silian terbelo. Nggo ngopo? Nggo ngusung ratu gustine awake dhewe kuwi. Terus sampeyan aja mripun. Setyaki, Udawa, Samba, kabeh wae wong Durawati. Kuat nadai siung pengapit ku iki aku meguru karo dhewe. Wah, arep nganggo siung. Oh, nganggo siung. Yo. Mengke nek sing maju sencaki? Ha, cokot jenggan. Nek sing maju Udawa? Ha, Udawa cokot maju. Nek sing maju Samba? Ha, Samba cokot mati. Nek sing maju Baladewa, oh Baladewa cok mati. Nek sing maju Kresna, oh Kresna sih santa cokon mati. Nek sing maju Kodhok, kod ora. Kodhok kok nyogot ora. Mbak menawa dhuwit nek mateng, ah cokot entek. Wong kok do kae kaya ngono iki. Wo senengane ora. Riko, nek pancen siung sampean ampuh mang jajahi kok. Setia itu rame kan? Cokot tukel kulo balate. Thank you.
dirimu kowe nek ngalem karo Sencaki entek amek kurang golek. Saiki deloken, kuwi deloken Sencaki tak cokot pisan gletak ora ndenyo. Kuwi deloken, kuwi sawangan Sencaki mutar, Sencaki mati. Iso-iso. Wong tuwa dijongkong-jongkong kowe ora. Yuk. Kok Sencaki iso mati? Nyatane saiki mati. Ndi lek mukono nek Sencaki iki ditoyo. Ndi lek mukono Sencaki Senopati Ndarawati iki ampo. Nyatane tak cokot kanggo siyoku pengapit, dheweke tekaning pati. Nggih. Ora jongkong-jongkong kowe, kula niku wis tuwa. Kowe iki bola-bali kandhane ngeyel. Aku sengit karo wo. Hei, agak. Wegah aku nek aku beker barang lho. Suara iku aku jongkong-jongkong kowe, lho. Mrene yo. Ada apa? Sencaki mati. Sencaki mati iki lakone apa? Sencaki mati iki lakone apa? Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Nata napas, ngasatke keringet, bar niku sampean diajar. Wah, kuwi aja ngeyel lho. Tak cokot mati. Mati tenan golong. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Tak cokot mati. Urip. Niku urip. Nek mati piye? Manut. Nek urip? Manut. Nek mati tak pecah sirahmu. Derek. Nek urip? Manut. Tak gajul? Iya. Dadi. Lungguh kuwi malah ngejak totoan ora. Iki ki mati tenan. Urip kowe rasa cerewet, kowe melu sisan iye. Melu apa? Melu totoan. Nek mati? Manut. Blotot petengmu. Oke. Nek urip? Manut. Tak bedak. Dadi. Dadi. Ya mengkari tumbuk bejane. Wong ki mengkari nukur ketrimane urip kok. Birong ki uripe ketrima apa ora? Nyatane mati. Sing ngomong sapa? Sampeyan ku rasa dadak. Pokoke anggere Sencaki iso tangi, gajul juragan betot kakangku. Sampur sepura-sepura rum tau betot egat. Iya. Rumangsane anggepe ya mengkari tumbuk bejane. Nek Sencaki mati pecah sirahku njeblug wetengku, ning nek Sencaki urip gajul bos karo betot kang masku. Lah iya ya mengkari tumbuk bejane ya. Ngopo lu nembus patang angka? Nembus patang angka ngono le. Kula pati ndhuku. Kon jeglong ning kono barang kok ndelik aku. Ana apa kok manuleh. Wah, gugu arepe dhewe. Sencaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat gigit ciung pengapit. Mas. Ngopo? Lunasi. Utange padake. Gajul tenan. Gajul wae. Totoan kok ora bales. Ora nyaur gak. Ngopo? Kene sak betotan. Aja to. Kene to iki tanganku wis tak kei wedi ndak lunyu. Engko ndak ming klunyam. Bali kowe ora tau ganti to cawete. Sencaki mlayu-mlayu. Pasinggan kok ora buene opo? Piye Sasrambara? Nyatanipun inggih sekawit kula inggih badhe ngunduraken inggih. Mengsah inggih menika pun Sasrambara. Kowe tak pastani ngundur kesuwen Sasrambara kok malah kowe ngundur ki opo? Sasrambara digdaya. Lho. Digdaya piye? Sekawit adu-adu sing balung leting kulit kula menika saged mimpang. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken daya kemanten. Daya kemanten piye? Ingkang rayi dipun cokot sedaya para punggawa Ndarawati dipun cokot gladran kok Prabu. Wah, iblis ana panuwun jajaran sekertane bawana. Kon biasa lan dia kok wedi pure sosok ambruk kepengin dicung akhirat kiamane kepara tumpuk bola dewe. Kowe wani karo Baladewa, wis jreng awak glereng jagate sumeng rembulan marang kowe.
sekolah Hamboro. Iya, dasar poro nyoto. Kowe nyokoti wong-wong Punggawa Ndorowati ya. Kowe nyokoti wong-wong Punggawa Ndorowati ya. Iya, dasar poro nyoto. Ngelih kowe. Ngelih kowe, ya. Ora perkara aku ngelih. Nanging pancen iki daya kemandenku, iki pusakaku siung pengapit. Wah, ladalah pusakamu siung pengapit ya. Kakek Bala Dewa Cokoten. Bala Dewa Cokoten. Bala Dewa Cokoten. Wah, tugel gulumu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu muni maktut ngono. Anu muni. Muni piye? Muni tugel gulung karo tugel gulune Bala Dewa ya. Kowe tugel gulune Bala Dewa ya. Ayo kakek tugelen. Kakek tugelen. Kene marganing patimu. Wah, iblis lanang. Kowe wani karo Bala Dewa, jelek nyawang graning Jakarta sepeng rembulan. Pengen meruput tinju neraka diapormu. Wah! Ayo tangi. Tangi. Nah, ngono, ayo mendem. Wah, Matno Sastra Jendramu, wonten Raden Jaya Kaisen ayo. Sautu ngarep seketi buri, samorot awu sa bapak mung ngoten kene. Ayo, kange, kowe sakarepe Bala Dewa, bumi langit tangkep, ora takon mati dening aku Driajat apa diapormu. Seru. Aduh. Bala Dewa ngamuk kok. Bala Dewa ngamuk aku dihajar entek-entekan. Aduh, adek aku kok. Aku tulung ora. Niki pun kula tulungi, sampeyan pun kula slametke. Iki nanti kok? Iki nanti. Niki teng jogangan. Ning jogangan? Dening jogangan. Pada di sini. Lamit kok. Lambi kok go ancik-ancik. Jero e jugangane. Heeh. Kowe nendi? Delok saka dhuwur uwit. Oh. Menek uwit. Menek uwit wah Ratu Gustimu. Prabu Baladewa saka kaduan semuring panus maring janjalan Sukerta ning bawana wani karo Baladewa jleh nyawang glaring Jakarta semuring bulan. Pengen meruput tinju neraka kowe duparine dreng. Ih, aku seneng banget ning dhuwur keplok-keplok mudiar kowe. Wong Ratu Gustine diajar kok mudar. Andani ngayal kok. Kowe semen. Ngati-ati lho sinuwun niki sedo goleki kabeh. Mati aku kok. Aja nyuwara seru-seru. Ndak konangane ning kene. Menang-menang wae kok. Aja seru-seru. Togo. Pun menang mawon mana kalau menang lulung pun menang kok malah wahing pelu eh apa pelu lah sediaki pun berau golei candala jejekane dasi ratu menung sorot tatanan wanita nantang kerubu lebih jelek ngan jelek jangan semua bilang manu ayo tempat ini nyai iji Andelora isih muring-muring dodoku mati aku kok mati meneng mawon anggeran nyuwara ora weruh sapa lu Setyaki sapa Setyaki bosok sapa Udawa do ngidul goleki kabeh Mandura. Wah, rombongan goleki kabeh. Ora seru-seru. Ora seru-seru. Gusti kula aturi kendel dak konangan. Iya, Kok. Hmm?
mau kaya neng kene suarane. Kok dadi ilang? Kakang Udawa, wonten dawuh nggih. Golei, inggih ngestaken ya, Yung. Kaya andang ra ono suarane to, Yung. Dikireke Kakang. Dadi men ngrantapi aku akeh banget. Ha iya, ya wis wancine mbrodol nek semono kan. Heeh. Kula dhewe wah mati ya. Setyaki, wonten timbalan. Kaya sepadang kanan negara ing Durawati, Duri. Mula aku pasrah negara lawan sira Yayi. Sabab jeneng iki pun Kakang lawan Yayi Prabu Durawati bakal budal ana ing Sapturarga, ing Sapturengga. Musul kan kadang-kadang para Pandhawa. Nah itu lho mekaten kok Prabu Sembahku lha ing diraken jengkar Paduka. Aja nganti lirwa nggon muti pinasran negara ing Durawati mbok menawa ana dom sumruping banyu. Upayane aja nganti bali jani mriki ngestaken dawuh. Sembahku ing diraken jengkar Paduka lan Sembahku lho katur ngasalipun Kanjeng Koko Prabu Durawati. Yo Setyaki pun Kakang bakal nunggal sak rata kelawan Yayi Prabu Durawati. Koko Prabu Durawati mandura kasiguyan. Manik sejati ninggalan jagat kang tinuding. Adikku wong ayu, adikku wong dinik-dinik. Mustaka weni. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Bumi Loka. Sumeneo sawetara. Pun Kakang bakal dangu kelawan abdiku Sastra Hamboring Ngendak Duta supaya nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Sastra Hamboro. Iki wonten paring dawuh sinuhun. Piye kok mun tak utus kaya nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kusuma sowan ngersaning nata ing Durawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana diweji. Ngaturaken menapa ing sampun kula lampahi wonten negaring Durawati cabaring damel. Mboten badhe suwala awit saking pidana Paduka Gusti kula ingkang sinuwun pidana menapa ing badhe Paduka paringaken dhateng kula. Kula mboten badhe suwala tartemtu badhe nampi dhateng pangandika Paduka Gusti kula ingkang Sang Nata Prabu Bumi Loka. Walah dal jagat dewa Bathara. Dadi ngonmu semago supaya mboyong Sekar Wijaya Kusuma mau gagar wigar. Iye, kasinggihan mekaten. Kakang Prabu, mustaka weni piye? Apa to sebab ini Kakang Prabu adreng kok kepengin mboyong wujuding Sekar Wijaya Kusuma? Yen dikeparengake aku nyuwun dawuh jatine apa ingkang ginebeng ana ing penggaling Kakang Prabu Bumi Loka. Adikku di adikku. Wong ayu mustaka weni. Sejatine nggonku pengin mboyong Sekar Wijaya Kusuma kuwi kinarya daya timbul kekuwataning pun Kakang. Kacarita Sekar Wijaya Kusuma kuwi kagunganing Ratu Ndarawati. Sapa ing kedunungan Sekar Wijaya Kusuma ing kono luput sarta ora bakal bisa tekaning pati. Waduh,
waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele raja mak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong iki wong wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak kok sik tau. Eh alon wae. Iki nek jodol-jodol ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok yo men, tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njaluk tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya sik kok sik jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku, kowe geret buntutku. Aku mangan darahku. Darahmu sapa? Mau sih darah priambada mau. Terus karepmu piye? Ya aja dipangan. Ya wis kowe medhun. Hah? Kowe medhun. Aku medhun? Iya. Aku gelem medhun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora, saya aja noleh, nek noleh aku mah. Ya wis rasa noleh. Iya. Nan lho. Iya. Mau nek noleh aku mah tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja noleh lho. Ayo. Kok iki jenengane ngono kuwi kok. Mblenjani kok wae. Kon ra noleh kok noleh. Kok takon aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengen weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo anakku nak karo macan iki kendel aku. Aku wedine mung karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak? Ndak disosor. Wis medhuno. Hah? Medhuno. Ya, ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok hayo. Medhuno. Ma aku seneng nang dhuwur. Medhun. Ma ulun tutuk kok kon medhun. Ngomongan nang kene wae tak metikri ngene iki wae penak rasane. Kowe tak kipatke. Ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganan wae mangane sial uripku panganan cangkemmu. Ucalno ora masalah. Aku kendel kaya ngopo ora bakal menang lawan aku. Sambato. Sambato kowe. Ala ora arep sambat. Wis ngene iki wae wis gak dikemah-kemah. Arep tok nggo ana apa sih wis manut aku. Nggo cengel ya ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Wis ora iso piye-piye aku wis kalah tenan karo kowe. Lho, kowe iki tak cakar awakmu godres getih. Tak cokot awakmu godres getih kok ora ngrasake lara. Jane ya perih ning piye meneh. Awang nyatane ya kowe ya menikmati kok. Iya. Aku godres getih kowe ya tegel wae kok. Iya. Ha ya wis kono terserah. Aku mring kari pasrah wae. Truk. Truk. Rene ya truk. Ngopo? Aku di aku ditubruk macan. Gong. Aduh piye Tra? Wah, wis ora iso ditambani nggon cengel kok kruwak semono gedene kuwi. Sesuk didempul wae, Gong. Terus dicat. Lara Tra, aku tulungi Tra. Hah? Tulungi. Macan owo. Culke adikku, ora arep tak culke. Ora gelem culke adikku, tutuk mpring pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Glugu glugu. Tutuk gluku pecah siramu ora wedi tibakno ora wedi Gong
Siwa. Bersih kok siwa. Bersih. Duduk bersih sirahmu. Ora wedi dibakno. Ora wedi, Gong. Bendo-bendo. Bendo sirahmu, ora wedi. Ora wedi. Pethel sirahmu, ora wedi dibakno. Ora wedi, Gong. Wis kowe minggat to kana. Malah meng cerewet pethel bendo bersih glugu ora gak ditutukke malah meng omong wae seneng nek aku meninggal, ha. Seneng nek aku mati ora dikukup kandhaku badhok macane puas kowe. Ya ora ning ya. Wis ora kok diculungi ta, cerah beri cerah tru. Kene ra urung ya ngrasake lara. Lara godres kaya ngene. Macan tak tibanane bendo ya, Gong. Munek macan nglombo, kowe melayu. Siap. Macan opo? Ora ngeculke adikku sampluk bendo pecah sinamu diwano. Ayo kaki diwano. Mati dening aku dibakno. Ayo, Gong. Wah, udang siap e. Lagi arep cincing aku. Engko nek tak tutuk kowe gek mlayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku e. Ayo, Gong. Wah, lajan kowe. Wah, kowe iki sangel banget ora. Dibolan baleni men macane lek lumba ado. Yo. Siap yo, Gong. Mati. Ayo kowe culke ora, culke ora, culke ora. Colke ora. Waduh. Aku nyambut gawe nek karo merem ya ngene iki. Macane nglumba Bagong tangi tak peceli raine. Gong, kowe mati le. Iku jalo ngapura ya, Gong. Aku le menceli macan karo micek. Iku jalo ngapura ya, Gong. Reng, apa? Rene ya, Reng. Ana apa? Loh. Rasa seru-seru. Bagong kena apa tro? Bagong mati. Tak peceli raine. Matamu ki memek apa piye? Adine kok dipeceli dhewe. Ya wis mbok menawa takdire Bagong pancen kaya ngono reng. Piye? Ya wis diklaske ora apa-apa. Ah iya lah witena wis mati. Heeh. Ya mung nek cara nggon aku kae. Wong mati ki ora mlumah. Lho. Apa iya? Heeh. Kok ora mlumah? Mengkurep tegese ngrungkepi bumi pertiwi. Ngrungkepi ibu pertiwi. Kuwi tegese wis ikhlas karo nyawane. Ya ngono ya, Tru. Heeh. Mati tenan, Reng. Kok iso mengkurep saiki? Alon bae. Ya ben dramatik kok ya, Tru. Mati mengkurep tenan. Heeh. Nek nggon aku kae mati ora mengkurep, Kak Tru. Mengkurep ki tegese ngungkuri karo sing gawe urip. Oh. Mati ki nek cara nggon aku tengok-tengok. Tegese wis ikhlas ninggal anak bojo, ikhlas ninggal keluarga, ikhlas ninggal pekarangan. Oh, ngono ya, Reng. Mati tenan, Tru. Buktine tengok-tengok. Ngene nang nggon aku kae iki mati ora mung tengok-tengok, Reng. Lah apa? Ya udut-udutan bareng. Jagongan wedangan. Piye wong nek cangkeme sigar pirang-pirang ngono kuwi dadi kaya piano ae to ora cetha. Gus tibane jemparing mawon Ndara. Iya ana kawan minggira apa ana kawan. Thank you.
ngregon-ngregoni laku jantrane. Atmaja ulun sing praedha ngati-ati ya, Ger, priyambata muga-muga kan tekan penjongkok kita, Ger.